Anu. Tak kira ning rumah saya gur parkir tok terus ngalih. Masaku di live streaming barang kok iso blawanan sampean ya. Ning alhamdulillah. Alhamdulillah. Bengi iki muga-muga kebak barokah. Barokah. Lantaran panjenenganipun Mbak Zainah Zahra. Iya. Abdullah. Heeh. Aku lan panjenengan uga warga Grebeg saged pinanggih muga-muga pepanggihan dalu menika beto berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Amin. Tak tungake sing sedaya rawuh pinangangan bagas waras. Heeh. Panjang umur. Amin. Rezekine sempulur. Amin. Okeh sedulur. Amin. Kebak rasa syukur. Amin. Amin Allahumma. Amin. Ojo do seneng takabur. Wah, dungane kok ya apik men ya, Mas. Aku kok Iya, sastrane kentel. Iya, luar biasa. Aku ra medok Mas, sastramu apik, bahasamu dan sastramu apik. Panjenengan iki iso dadi gareng saiki ya toh. Kondang ngendi-ngendi Mas Gareng Purwodadi, Mas Gareng Jajak iso pentas ning ndi-endi melu-melu dalang senior, melu dalang senior ABC. Mergo sampeyan ki mbiyen ki bekale wis cukup. Nuwun inggih menika panjenengan nak kuliahe mbiyen jurusan pedalangan. Aku saiki gak nggo bekal kok, Mas. Maksudnya mbiyen ki pondasine, S1-ne. Oh iya pondasine watu, pasir, semen komplit kae, Mas. Iya. Maksudnya ngene, Mas. Apa ngene enek wong takok apa ora? Takok pripun? Mamane, wah kuliah ngoyo-ngoyo petang tahun jurusan pedalangan kok gur saiki gur dadi gareng. Lah iki Mas ngelingke aku. Piye? Estu Mas, estu iki jujur iki. Pengalaman tenan iki ya. Pengalaman cerita tidak bohong. Kisah nyata. Kisah nyata. Piye Mas? Nun saya rampung sekolah SMA, aku mbacut kuliah ning isi Surakarta. Jurusane pedalangan. Pedalangan. Lah iya. Rampung kuliah aku mantuk gandeng dalang ngarang-ngarang. Dalang arang-arang. Aku gareng. Lah kok tanggaku, Mas. Tanggamu piye? Semontong ini. Piye? Tiwas kuliah sarjana entek-entekan ning gareng ngarah kena dipangan kayane. Atiku lara, Mas. Lara, atine wong masak gareng wis diniati tenan disepelekne kok. Disepeleki. Kadung ngoyo-ngoyo sarjana, bareng lulus entek-entek gur gareng koyo kena dipangan lara atiku. Lara ya atimu ya. Aku krungu tak parani ngomahe. Parane omahe. Kowe kene ngomong sing koyo ngono ning titeni 5 tahun kepungkur bakal tak bukteke aku. 5 tahun ke depan bakal mbok bukteke. Alhamdulillah 2021 diuneni ngono, iki 2020 tak parani ngomahe. Heeh. Kowe mbiyen muni piye? Heeh. Tuas S1 dadi gareng tangeh kena dipangan. Saiki omong kamu piye? Bener aku ngono. Tak kira nek sugih ngono. Urung kok. Urung sugih to. Urung. Lah berarti bener omongane tanggomu. Bener. Lah ngono kok metenteng iki lho. Lah yo piye wong yo bener. Mangsaku kadung lara ati, kadung kecewa, kadung. Lah wong nesu yo ngono to, Mas. Oh iya. Ning kan yo liya wektu bakal tak buktikan. Iya, iya. Pekerjaan apapun sing penting niate apik, insyaallah dadi rezeki. Betul, amin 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 amin. Mboten namung panjenengan, kados niki Mbak Elisa. Menika S1-ne juga pedalangan. Mula kanca-kanca YouTuber nyuwun Mbak Elisa ini nanti mendalang ora ketang sedelo, ora ketang sak kemerangan. Oh, mbiyen isi endi Mas iki? Lho isi Yogyakarta. Kok gak gelem Purwodadi to? Lho, Purwodadi kutamu kono? Iya. Ngopo enek isi? Isi iki Jogja, Solo, Bali. Buka anyar, Mas. Endi? Purwodadi. Cabang isi Purwodadi. Kuwi jurusane apa ya padha karo isi liyane? Beda. Oh. Nggonku gur tata boga karo tata busana. Dadi ane gur jajan karo tuku shopping. Rumangsaku kok. Mbak Elisa kan minggat. Oh, ngeten. Nggih, sendika jauh. Ayo ngancani Mas Gareng. Sepati to, mecah sepining swasana. Monggo Mbak Elisa. Heeh, mriki Mbak, mriki Mbak, mriki Mbak. Yuk. Hey. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam Sugeng Dalu, Mas Sangit Yulimbo. Lama tidak jumpa Mbak Elisa. Lama tidak jumpa, boleh enggak pegangan tangan lagi? Boleh dong, salaman lagi. Salaman lagi ya. Ya. Aku pengen, aduh ternyata gini rasanya memegang masa depan ya. Iya. Memegang masa depan. Karena aku pengen tahu rasanya nih, mau nek ke susu gitu kan gak kroso. Jadi kudu tak